Becok padun ning wadhe netra sak ngundhar ambil. Pranu ginantak bangsa nek jarak karo. Begawan ki lakon. Sekawit bermusuhan ora gowo mesina bakal sabiyantu jadi Duwidara gayu pahku pamos jati aku melu seneng aku melu bengah. Ning pungkasan tembungku. Kayu pamos jati bisa makan ora gowo wis kanthi sarasana mateni lurah Karangkadempel. Iki aku sing ora matok, aku sing ora sarujuk. Mangke rumiyin. Sampeyan niku sinten? Durung manut karo aku nembe pisan jini iki panggih. Mbok yakin padi samber mlecet. Lah nomor 4ku jenenge gawaku Nalendra Mandra Prabu Baladita Halayuda Kakrasana Kusuma Wali kita iki lho aku iki. Oh. Sampeyan niku Ratu Mandura Prabu Baladita. Iya. Sing kondang galak. Iya. Kula pun krungu kondang sampeyan nembe sepisan jini iki ketemu. Sambung rapete sampeyan karo Semar napa Semar petak pateni sampeyan ora nrimo. Dudu salah dudu tenan iki mati melu kelangan. Yen kowe ngeman nyawamu kowe becik bali-bali urungke sediamu. Ngeling ngono wujudmu ki Brahmana. Kowe ki pendhita. Brahmana kuwi kudune memayu hayune bawana. Brahmana ki kudu gawe tentrem, ora gawe tintrik, ora mateni liyan. Ora jumbuh antarane sandanganmu karo kelakuanmu. Kita ini ibadah ndak dino jebul tinemune mangan bondo negara yo dapurmu kuwi. Mulut kang sapa kuwi yen kowe ingin manyalamu becik uruke nggone bakal mateni Kakang Semar. Monggo yen arep mateni Kang Semar monggo ning langkah ono bangkene Baladewa. Oh, rada. Sapa wae sing kok getak mesti mingkung mesti wedi. Ning bengi iki kowe ketemu musuh sing imbang. Begawan ki lapo warna ponakane Jlambrang. Aku ora bakal mundur sedangkah musuh dapur endi dodoh nyododo adem ana ki lapo dublak tukang dadas kowe. Tinggo raup kuwi berkah saka simbah. Oh, guru.